بسم الله الرحمن الرحيم لرد الله تعالى ولا شفاء رسول الله ثم الحمد لله نبينا المصطفى سيدنا محمد إن شاء الله عليه وسلم وعلى آله واجِبَ وأولاده وأنشاره ولبيته ثم الحمد لله جميع الأنبياء والمشالين والشهداء والشالحين والأولياء العارفين والعلماء العاملين والملائكة المقربين لجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم الأنبياء

حرير محمد صلاح الدين عليه وسلم جبي وزجته ما شلوه ما فرعه ما دريته خصوصا مؤلف هذا الكتاب إرشاد العباد وزجته ما شلوه ما فرعه ما دريته ما خصوصا كما ربنا شجرة وسليمة وفرعي ما بدرجاتي حسن جمعوا من حضر هذا المجلس وججتهم وسلوهم وفرعهم ودرجاتهم جمع أرواح يا القرى من المسلمين والمسلمات والمنين والمنات الحيا منهم الأنبات لا حضرة سيدنا حضر عليه السلام الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين أهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب Bintang empat belas, Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Tambihun alkidbu inda ahli sunnah. wal akhbaru bisyai ala khilafi ma huwa alaihi sawa'un a'lamu dhalik wa empat amla amla wa ammal

ilaihi bil qirbi wahdahu fa mubahun in ubiha tahsilu dhalik al maqsud wa wajibun in wajaba tahsilu dhalika ma la'u maqsuman ikhtafa min zalim juritu qaslahu aw idahu falqidhbu wa wajibun liwujubu ismah damil maqsum wa sa'alahu sa'alahu dhalimun an wati oh, yuridu akhdaha fayajibu ingkaruha wa ingkada babal lawis atakhlafa jazalahul halaf bismillahirrahmanirrahim tambihun ay hadha tambih utawi iki ikone pengeleng-eleng pepeleng Pepeling masalah po alkidbu tawe kang kangaran goroh utawa ngapusi Indah ahli sunnati ing dalem munggoe ahlus sunnah, wa yakdbi iku al akhbaru nyeritake bisai klawan suwiji-wiji ala khilafi ma ing ngatasen ulayani perkara utawa barang wakang utawa syekh Iku ala ya ngaten sih, sing iku sawaun padha. A'lamu a'lamu. Utawi yen to sapa wong zalika ing mengkono-mengkono khilafu mahwa alih. Wa amma talan sengaja sapa wong amla utawa ora. Wa amma ilmu lan ana pun utawi ngertine wong wa taamut lan wong iku fa inna ma huwa fa inna pestine utawi ilmu lan iku syartani dadi syarat karone lil ismi maring apa weh godaan gadukan gadukan utawa lil izmi maring dosa gadukane dosa wa lam lan berwasa apa ing temen setune kidbun utawa kelakuan iku qad yubahu terkadang ten wenangake apa kidbun wa qad wajib bulan terkadang diwejib wajibake apa kidbun faddabi tumangka utawi pelanggerane iku annaku lam qasudin Temen setune saben-saben perkara kang disejo Mahmudin kang den puji. Yumkinu kang kongang opo atawa wasulutu meka ilahi maring maksud bisdiqi kelawan temen. Walkidbilan ngegoro jami'an ala kabeh. Falkid bumangka iku utawi goro iku aramun, haram. wa in lan lamun kongang apa atawa sulutu meko ilahi maring maksud bilkidbi kelawan karah wa tahu aliswijine kidbi utawa karah fa mubahun mangka utawi kidbu iku diwenangake in ubiha lamun tenwenangake wenangake apa luzalika, Apa tahsilu zalika mengkono-mengkono uh, ngasilake utawa mangasilake mengkono-mengkono al-maksud ingkang den sejo ya lan wajib apa goro inmaja ba lamun wajib apa tahsilu zalika mengkono-mengkono maksut Kam laa kaya lamun we sapa wong we-makman ing wong kang kareksa khtafa kang nyamar sapa maksum Ming dzalimin sakking wong kang aning oyo Yuuri itu kang ngapake sapa dholimempat selawwi ing mateni maksum. A ida awuuta wong ngelaraakae maksum. ngina-ngina falkidbu mangka utawi garah hunah ing dalem iki masalah iku wajibun wajib Liwujua ismati damil maksumi krana wajibing kareksone getiye wong kang kareksa wa kaya mengkono wa kadhalan kaya mengkono wajib wajibe wajib garah lausa ala Lamun takon ing wong sapa zalimun wong kang zalim utawa wong kang ngaya lan barang titipan yuru itu kang arpae sapa zalim akhdha ing ngalap wadi'ah fayajib nek ngono ya fayajib mongko wajib apa ing karuha nggingkari wadi'ah wa ing kadzabal lan senajan garo sapa wong balawis atau lafa balik lamun jaluk sumpah sopo dolim jaza mongko wenang lahu maring wong opo al halfu sumpah wa lanya marake sopo wong wa ilalan hmm. lamung ora tauriah yo hanifa mongko melanggar uh, melanggar sumpah sapa wong Walizamat walizamahu. walazimahu lan wajib ing wong opo Alquf a uh, apa alkafarro tu mbayar kafaroh wakil alan tintawake apa sing kilayal zamu wajib opo alalfu sumpah wamah makanan lan semongsa mangngsa ana apa uh, kelaku kelakuan iku layati muara sampurna pemakesu du arbin peperangan au utawa ngrek utawa ngerukunake utawa Waawislah Uuda Talbaini utawa ngroonake wong kang tukaran padu, utawa tukar padu padudon. Awis latikol piu utawa amrih condhonge atine atine sapa Almujeyu Almujenniyu, Wog kang den catoni sappo Alaihi Al. -mujaniyu. A ira doa zaujati utawa amrendone bojone wong illa bil kadzibi angeng kelawan goro fi ing dalem maksut fa mubahun mongko utawi ah utawi mongko utawi kidzbu utawa goro sing diwenangake walau saala lamun takon ing wong sapa asul ta an fahishatin saking penggawean penggawean ala waqa'at kang tumiba apa fahishah minhu sangking wong siron kelawan samar ghinan kaya zina au syarbi khamrin utawa ngombe arak fala iku tetep keduwe wong uh, ayya kadipan utawa sapa wong wa yaqulu lan matur sapa wong matur-matur mafa'al tu orang nglakoni sapa ingsun sundalika ing mengkono-mengkono fahisyah wala hulan iku tetep kudu wong ayung kira utawi yen tong ingkari sapa wong aendon alim uh, alih siron kelawan siri utawa siron ing rahasia sirro akhi ing rahasiane sedulure wong wa haitsu ja'alan ing dalam sekirane wenang Opo al bugoroh, ghoroh fa mongko ana ta Ten apa Opo riyatu nyamarake sumpai, auja au ya juju taw wenang apa qitbu mutlaqon al mutlaq Bola dawu sopo Saikhuna Guru Engsun Ibnu Hajarin Yoseh Ibnu Hajar Radhiyallahu an Waladhi kang yatajihu hu kang kuat wajai Sopo aladhi iku adamu wujubi tawriyati Ora anane wajibnya nyamarake mutlakon alim mutlak wala tawo sapa Al Ghazali yu Imam Ghazali wal asanu tawe kang luwe bagus iku ayu riya yen to nyamarake sapa wong wayah ale utawi tauriyah iku ayu tliqa yen to ngucapake sapa wong lafdhon ing lafat wa kang utawi lafat iku dhahirun partelo te maknan ing dalem artine wa wa alai wong iku yuridu ngarepake sapa wong maknan ing artine akhara kang liya ya walu kang kangenane ing maknan akhir apa zalika lafdhu mengkono mengkona lafat kama qala kama kaya keterangan kola kang dawu, kang dawuhake ing sapa anna khayyu imamuna Idza palagot tatkala nitu meka ingsanen ing, ing manungsa angga saking sira apa syaiun swiji-wiji kul tahu mongko ngandake utawa ngucapake ing sapa sira ing mah faful mongkong ngucap sirah ngucap-ngucap Allahu ya'lamu ma fa'altum min dzalika syai'in Ya fahamu sami ing kalimah Allahu ya'lamu ya ilahi ri. Allahu ta'alaku ya'lamu ngudane sapa Allah ma ing barang tukang nglakoni sapa ingsun ming dalika sangking mengkono-mengkono mah Bayani ming sayyin saking aswi wici ya fahamu ali paham sapa asamiu wong kang rungu. anna ya ing nafii wa maqsudu utawi sejane wong bima kelawan lafadz kelawan lafat ma anha iku anna temen sedune ma iku bima analladzi kelawan ma nane utawa mengku artine alladzi wa wa utawi qaul iku mubah unten wenangake Ing taat lamun narik ilahi maring kaul opo ajatun kebutuhan utawa ajat wa ilalan lamun ora taat ilahi ajah fa makruhun mongko ikuten makruh wa haramun lan aromake ing tawassal lamun kaake sapa wong bihi kelawan kaul ilal batilin maring perkara batal au tafyi hakin utawa nolak haké wong liya waqala lan dawu sapa asya, asy-syafi'i radhiyallahu an imam asy-syafi'i radhiyallahu an wa minnal kid iku tetep setengah saking goroh al-khafi kang samar ayarvia utawa jantungane ndakake sapa ngomongake utawa sapa al-insan numungsa utawa wong khobaron ing cerita tawa khobar nga man wong layak rifu kang oraon waroh sopo ing san sit ing bener iman mingkid bihi ando sangking goro iman hasarona mugi mugi ngiring ing kita sapa allohu gusti allohu fizum roti suti ing dalam golongan wong kang padha sitik sitik kabeh. wa auliya'i hilan fi rafi Gusti Allah ta'u waline Gusti Allah al-muqarrib robina kang padha kepare kabeh alladziyawong alladzina ya wong akela khaufun kang ora ana utawi wedi kumaujud alaihim iku tetep ngatasih alladzina wala hum lan Orano utawi Allah dina iku yahzanuna podo susah sopo Allah dina. Bismillahirrahmanirrahim tambihun alkit buang indah ahli sunnah wal akbaru bishay ala khilafi ma huwa alaihi sawaun alamu dalika wa ammata amala wa amal ilmu wata ammutu fa inna ma huwa syartanil itham. annat babaling babakan sak babul babul kadzi utawa ghibri goroh menurut ahlus sunah sing diarani goroh ya kuwi ngabarna perkara ya nang kono ra cocok karo asline garoh. secara ahlus sunah kemutlakan uh, keterangan goroh kepenak dewe jadi ngomong ke perkoro nang kono suloyo suloyo rapodo karo nyata wis dihukumi goroh baik wong kuwe ngerti utawa ora faham utawa ora apa meneh nyerita norang rapaham jeluntrungi Yukur kurungu kabar setitik cerita no nyeritano nyerita no setengah dino ngasih jagongan karo dut sing wong wedok karo petan lah wis setengah dino berarti nang kono dihukumi goroh kabeh menurut Ahlussunnah waljamaah. Jawaban sederhana tapi kena kabeh. Kan Ahlussunnah waljamaah nang kene ngendikake kurang kaya kono, enggak enggak dirinci. jadi ngomong e perkara sing nang kono ora cocok karo nyatane. Ya. Lah umpama kabar mau nang kono nek tabrakan. Sing siji puthel gulune. Lah ege urep lah sing siji putel dirijine mati <laughs> akhir akhirnya padahal nyatanya itu enggak tabrakan tiba di tv ya, ya. ini lagi mak iku bahaya gua nunggu ngapusi lho. lah wong kurung kurung uang lo uang kurung orang ngerti duduk masalah ya mending menang tapi kabar-kabar kecelakaan sing daerah sekitar kita lah nang Arjo mayoritas orang cocok karo kenyataan nih walah jungkel guling guling walah enak seket meter pun <tuk> <tuk> enak kecelakaan nang Arjo nih dikabarnya mati orang ngerti wongnya balik ke perbanan lu kan <tuk> Wong aku kukur lho nek jare e iki nek dari kitab Fatul Jari. Fatul. Nah, Fatul Jari Fathal Jari, kuwi gak usah diingu. Dadi awake dhewe krungu kabar ya yes, alhamdulillah kuping awake dhewe krungu, tapi gak usah menyambung Tapi dunianya gak asik nek kaya ngono ya, dunia paling asik ku mempeng maksiat yo sing mempeng ibadah yo mempeng ngibadah. Ma lah kuwi kok asik imbang. Tapi njoang apa itu ngebuat ngeboti mempengon masih ada lah gelimpang dunia nih yang sering kita ceritakan kadang masalah kedatian kedatian ku eh oh enggak kenyataan ini kita enggak tahu kur kurungu suka bagul janganan bahkan ketika ada kejadian penjambretan di desa suren bulak Syuren Pringgo. Iki kabar tekan kini kan tekan desa Syuren ki lho wis, wis lempang. Kembang. Hmm. Jare -e sing di jambret <tuk> jam -e sing genah dijambret ta se. Jare wong gejengkang mergane tasé dicangklek dijendhal tek tarik nggo motor tibo. Nyatane ya ora tibo. Ta posentran sing duwe dhuwit ing tas daripada tibo kan langsung dilos. Lejak Kabarin tekan suran lho padahal gedadeane ge enek e kentes ae. Ono kabare tukang sunu, woh wong yakin, wonge nganu kelarak tas. Ternyata wonge ya ora apa-apa. fisiknya ora apa-apa ki ada pembunuhan jare digorok, nyatane yo te arit. Gulunya digorok. Gulune digorok, digorok ki digraji sing ngerti ku. Ternyata dingerti, kabare kok sama sih. Nebanjane pengen fakta moro ring lokasi. Ya. Engko nang lokasi wis weruh kaya kene jane jane priwe. Lah wis sing cerita jaree kaya iki kene kok bali tekan ngono nyung tekan lokasi wong kor kok nek weruh tekan lokasi weruh wonge jenggereng tapi rak kejadian asline kor jaree. Kejadian yang asli itu kan enggak ada yang tahu. Masalahne nek ngerti kowe langsung konangan kan. Nek ki bae menurut ahli sunah, ahli sunah. Yeah. sunah wal jamaah calon penghuni surgane Gusti Allah. Ngendikane Kanjeng Nabi lak ngono. Penghuni surgane kuwi Gustah ahli sunah wal jamaah. Ya, yeah. aja jamang eta. Sing kelaku secara umum ge jamangae. Jamangae ki kumpul. Heeh. Ana kumpul-kumpul, lha kan ge setengah swarga. Heeh. manteng kumpule. golek Setengah kumpul Eh apa setengah melebihi warga bono, Menurut ali sunnah Entah itu faham Atau enggak Faham Faham sedikit sedikit tapi keterangannya moler-moler nangkono malah jadi membuat orang lain salah paham. Jadi semutlak nang kono ngapusi kabeh uh, Jadi amla wa amal ilmu ngilmune negoro disengaja di utawa orane dua ini antara ngilmu dan taam taamut iku syaratte dosa kabeh syaratte untuk mencari dosa Ngilmu, ngilmu apa wae ilmu ngibadah iso dadi nggo dosa apa meneh ilmu nggon maksiat hmm. dadi antara mengetahui tapi ilmu ngibadah ora wong sing kesasar ya ora entuk dosa tetep entuk jalan sing kesasar hmm. dadi ilmu yang kita yang di, yang dimiliki manusia dan di situ kalau udah punya ilmu pasti hatinya punya rencana atau pengen melakukan apa saja. Iki nek ini gak ngati hati nek nang kene ngomong ke masalah nggon omong-omongan, ngilmune ngomong, nyeng aja ngomong, yuk dicakno. Tujuan nggo menyebar lumasan kabar yang tidak diketahui asal-usulnya atau kedadean yang asli kita enggak tahu kok berani mengabarke tembunge kurjare wisan nang kene secara mutlak itu sudah ngapusi. Wah, nek berarti meneng lah, iyalah, enak meneng. Meneng kadang diceritane ya katut tok. Sing cerita rampung dek bubar. Sisa aku pedok kancah nyar, wih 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 nang gupu kan nih kancah aku cerita ngini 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 ngini. Lagu aku kita tadi nang dia ini lah, campiro, campirila. Lari kau nggak ngukur cari. Padahal kenyataannya nggak nggak pas. Itu termasuk ngapusi. Bingi, enek wong ngapusi, malaikat akan menjauhkan dirinya dari orang tersebut. Berapa? Sabu mil, berapa bingi? Pasak mil, satu mil ketemu burung, satu mil berapa meter? <tri machtosaurus> M um <-res> mil seribu uh. Satu mil 1000 <rim> kilo 1 <l> mil 1000 kilo? kilo berarti sang Indonesia? malah punjul. 1 mil kilo mil kilogram kilogram iki nang kono koyo 1 mil umpama 1000 kilo. Kene sura Surabaya. Potong kompas 370 5 kilo. Enggak belum nyampe 400 kae nang stasiun tulisane. Yo kene ring Jakarta kurang lebih semen. Berarti kan 10 Jawa kurang lebihnya. Ya 10 Jawa ya. Di Ngko Surabaya tekan Banyuwangi kan perjalanan juga 7 jam, Pada iku Arjo tekan Jumbang 7. Sak Jawa. Bene nek 1000. Ya wis kenal pelajaran perlu blas. Dadi menungso ne rasa rasa tambah aman leng ngapusi, masalah malaikate adoh. Yes. Jadi antara ilmu ilmu ngapusi nyejo ngapusi keduanya menjadi syarat mendapatkan oh, dosa kok enek syaratin mendapatkan dosa dari Allah Subhanahu wa taala. Wa lam annahu yubahu qad fa ngerti yo. Nah kene wa lam ki ngerti yo ngapusiki enek kalane dak diperbolehkan ada kalanya satu ya menipu itu bahasanya kok menipu yo nek ngapusi yo dagel kuwi rak cerita ya wis ngapusi enek kalane hukumnya wenang yubahu diwenangke diperbolehkan ada terkadang juga diwajibkan terkadang ya diharamkan. Diperbolehkan tapi nggak boleh untuk langganan itu apabila punya maksud nanti maksud baiknya itu akhirnya berhasil. Itu boleh. Diperbolehkan tapi bukan wajib. Lah maksud apa? Mungkin ada maksud yang baik. Ya. Wisira tako lah wingi apa wis pokoke ring masjid sira ditakok-takoki. Nek eh, ditakoki sing nakoki sapa kan ra enek. Yo wong e ring masjid. Gelem ring masjid. Nang masjid dilalah yo kerasan. Itu insyaallah mubah. Tujuannya untuk keba kebaikan. Lah nek wajib sering kita mendengarkan ngapusi hukumnya wajib kue apabila ada orang yang maksum orang itu statusnya maksum nang Gusti Allah, Islam ya Islam, ibadah yang ibadah maksum. Itu mau dibunuh oleh orang yang dolim. Seandainya uh, kejadian gitu gimana? Kita boleh menipu. Sampai pernah perak. Kan kita pun ada pernah kisahnya ngene. Sampai puruh wong iki poga wong mau melayu arah ini ora oh, mau kau jangan bilang ini melayu ini ngono oh, padahal wong kuwi sing digoleki umpetan nang nang mburi mm. karena apa orang itu maksum maksum itu apabila orang yang maksum darahnya sampai keluar karena dianiaya itu hukumnya haram ya dadi awake dhewe umpama ora gawe dosane wong liya saking menake awake dhewe dadi golonganane umat kanjeng nabi sing maksum Asik ketiye metu haram dicotot yo haram. Gak usah mawi ring baleng biru. Paling kurang 200.000. Takeling. <laughs> Ngono ku gek ngurus pernyataan perang. <laughs> Dadi nang kene hukume mubah wajib. Iki sing tafsil kaya sing tafsil kaya kene iki sak rumit keterangannya kan ya. Anna maqsudin mahmudin dengan niat perkara yang mulia yang dipuji ya seperti tadi lah bisa menghasilkan orang itu jadi orang yang sidik, orang yang jujur, orang yang teman. Ya kan dirawuhi dijak seminggu bisa dampiri ring masjid. Akhirnya kan atine gugah wong kuwi jadi jujur karo awake dewi itu boleh. Walqizbu jami'an. Nek nah, secara kesemuanya hukumnya ngapusi kuwe bu haramun secara mutlak haram. Tetep enggak boleh. Tapi nanti di sini dirinci tindak tafsil mandeng ngapusi tujuane rek priwe. Tujuannya untuk kebagusan pancen bagus buat orang yang sing wong diapusi kuwi engko akhire kebuka atine dadi nindakake perkara itu boleh. Iya. Sing wajib ya kaya mau kuwi. Dadi nang kenapa mau diwaca dawa, siji menawa iki. Ya diwaca siji tok engko engkor nganu setengah. Mungkin malah rungasi setengah <tuh> Lanenggon hukum wajib mau Nang kono atinnya dewe tapi ingkar Laisani ngomong aku garuh pak Tapi ya Allah aku abu ngapusi Ingkar berarti kan Masih ada diwajib hukumnya wajib ngapusi Tapi atinnya wajib ngapusi aja melu ngapusi ukur laisane Amriye, si orang yang mau dibunuh oleh, oleh orang dolim itu selamat. Jadi nangkono kono disebut ke faya cipu ingkaruha hukum lingkari wajib. Wa ingkaza bapa lavis taklafa jaza lahul halfa. Lah nek nang wong kuwi ditakoni kon sumpah. Riko wani sumpah nek ra weruh sing Iki piye? Kadang kan orang dalim pun ya ngerti pelanggaran. Wah, iki iki ngapusi mbi aku. Jadi ayo Riko sumpah, sebut namane Gusti Allah. Iki nang kene didhawuhke piye? Lamun kon sumpah. Lai, lai sumpah kon bahasa bahasane nyamar ya nanti kita dikasih ilmu ilmu bicara ilmu ngomong di situ uh, ilmu singgu ngeyel ya ada singgu bahasa tutur siapa manis ada gitu. mantai karo balago Tinang ya. kono nek kon sumpah nek panjenengan ya sumpah oh. tapi di Samarno dialihkan piye le... silik lu sampean saking pinter ini ngalik pembicaraan diselimur <ketan> lah nah nyela diselimur <tor> diselamur <tor> Ya, ya sumpah wallahi ya. billahi <tor> tallahi ini kan saking ba... saking kebangetan ini ngasih wawu kosame huruf kosame sampe disebut aslinya wong sumpah kan ada wawu kosamnya eh huruf kosam yaitu wawu tak ba. <tuo> lan nang kene dislamurke Aku mau ra weruh le mayune utawa bahasane nanti aku ra le umpetan mengendi Kan kon oleh takon uh, ra, uh, le mayu soko mayu soko kono mengene nang umpetan moral utawa umpetan nang kan Nek nyong mau ya perlu le Melayu. Tapi le ngumpet nang desa iki nyong ya ngerti. Wallahi ya ya bener. Wong kene tetep nang jero omah, le ngumpet kan nang kan ngerti. Maksudnya apa? Nek karepe sing ditakok mungkin nang jero omah rika apa ora kan ngono. Kene le jawab, nyong ya ngerti le ngumpet nang desa mbuh nang longan, nang jero lemari pon nanti kan ora ngerti. Jadi kita tetap ada bahasanya yang di situ Necah, wong mulana terus bersilat lidah. Heeh, <tuh>. ngomong tapi tipe dipa, diparingi slamet. Ora cilaka. Lah tetep atine kon ingkar. Lah kon nek sumpah kok salah ya malah kecilaka. nangko no sing sumpah sing belo wajib bayar kafaroh kenang dendo apa meneh ngerti ngok nah, uh, wong umum yang gue sumpah kene wajai apus-apusan werodo umum padahal wis kena nguap yo jangan sumpah Nah, yang jujur-jujur, seng bener ada jiwa kejujuran dalam hatinya. yo hariannya sering jujur atau sitik itu jarang ngomong kok sumpah yakin sumpah sumprit gulu kukil nera percaya itu nek sing wis biasa ratu kang ngapusi kan kaya kaya tau ngomong kaya kono malah yang sering mengeluarkan kata sumpah itu orang yang malah sebagian besar itu orang yang sering ngapusi. Masalahnya, betina konangan yang ngapusi. Eh, Famu bahun walau sa'alu sultan lah ketika ada seorang pemimpin seorang ratu seorang pemimpin seorang ratu menanyakan pada kita masalah aibnya orang lain kita boleh diperbolehkan tidak jujur seorang pemimpin bertanya benar po si akaro si sewingi si jino bener po ABCD dong ngombe minuman keras itu boleh diperbolehkan jawab orang ngerti walaupun ngerti untuk menutupi aibnya orang lain eh, tapi kan biasanya kok mau apa mana kok perlu perlu moto sak melok ngono ku walah urung ditakoni wis cerita wonge kok. Mbuh-mbuh nyong mau. motoku ngasih bintilen len, nanya pok, po. Orang ngur, <laughs> kur, rek ngomong, opo. Dintai ni kur, bah, po, bah, po. Apok, eh. Ako kusyuk. Lalu <laughs> <laughs> kukusyuk. nang nangkono le, le ngomong mune nyong ora ngerti, ora roh nangkono tetep disertai uh, ingkar bil kolep atine sing ngomong tetep ingkar ojo ojo njuan mantep tenanan ingkar bil kolep ke lesane sing ngomong tapi atine sebenarnya beruntak dan dipermubah lagi di situ Jawa eh, jawas wenang ngapusi ngapusi sing piye menceritakan kekurangan aib dari teman saudara tetangga ditutupi tapi nggak asik dunia nih. rt satu rt sepi nek wong dorang ngapusi Detek nek wis akeh sing ngapusi nek isa awake dhewe gak isa melu. Alah wis rame. Wis <laughs> <laughs> rame gak bisa nambahi rame. Mosok wong tanggamu apa mu yo ya, yakin aku ora ngerti. Tapi nek ora tukang meliput bener-bener ngerti tenanan. Masih wong tangga adu tritian gak ngerti. pikirane pikirannya sing, sing asli yang asli orang ngerti, yaudah urusanku nyopo, bengok-bengok orang tak rungok. Ngono artinya yaudah kelebon kasus atau isu-isu yang -isu racet dong. Masalahnya artinya, mis ngomong, yaudah urusanku. Nyong melurah kacek, mungkin malah tambah parah. Kan diperbolehkan kita ikut terjun apabila kita bisa menyelesaikan masalah itu. nek ka iso ka usah malah tekan wene malah nambah-nambah ruwet to. Ana bola, bola untut-untutan malah dibundeli ae. Wahire wis dibundeli wis ngono tekane ngomok wis. Pedhot wae. Nek pedhot wae nek hubungan no. karo sayang-sayangi akeh sireh genteni. Tapi kang susi bahaya iki. Ana pagar mangan wong. Ha coba donan kursi siji to rek. Kene malem Minggu gentenang ngapeli kowe. ngapusi mura campur apa ngene. Meno kan ya terjadi to? Jadi sing penak piye? Pokoke kalau itu bukan urusan kita sing kepenak. Tur le urip kepenak, le mangan dadi enak, le ngombe rokok, le turu kepenak. Kalau memang itu bukan urusan kita, kita jangan ikut ngurusi. Sekalipun itu masalah keluarga. Kalau kita nggak punya urusan rasa turu, rasa melu. Itu semua masalah. Sehingga ruwet malah tugas awake dhewe kelalen eh urusane wong liya awake dhewe melu-melu tugas e malah rada kersano wis to kuwe amban wong nek hati-hati. ati anjrine tugas nang donya ki ora abot sing gare abot ngurusi awake wong liya ya nek sing dirusi trimo nek ora misalnya buayaran ya nyopo sampai yang melu melu lo akhirnya lo mau angkat sokong mah bis rembelo belo tenanan sing di belo cocok nyopo mau ngaku sing kenang masalah hewan tengok sampai yang malah sing bingung ini ini oh lo cangkem mu tak wangi wangi tuh malah tuh tuh pecah ista rai wangi aku gila kerbi ku malah wangi ya akhirnya malah tambah masalah jadi itu masalah itu yang itu bukan hak kita yang karena is kau sama loh menghakimi Apa? Lah, kalau memisah itu bagus. Memisah. Tapi li misah adil. enak ene cah gelut tok siji si, disikep si, si, remuk. <Freud> Pamplong ono. Iku ra gelem masuk. Masuk apa ora sing di di suwe ke kencang ya sing sing bebas seneng banget. Ra beda aduk, ra beda aduk jago-jago ni sik cek le di ngono. Ya nek malah apa? Ma melerai mendamaikan intinya ya, kalau mendamaikan itu bagus dengan syarat art ini jangan peribihak dari salah satunya jadi so, ini mendamekan kan ini Men kok mendame. tidak cukup se sehari, dua sehari, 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 sehari dua hari kan <laughs> nang lokasi di pisah kok di pisah dobali diwi-diwi ya barengisah dolan kita mau ngomongin saya suka-suka ini baru apa isu ini ho, -ho, ho yo nah. yang ku totalan tengene sing baringi sa kuwe bar luhur meneh pokoke ngopine ra macet. Tapi ojo ojo ngasi konangan sing no nek konangan ku ndrunggah dhewe kompor. Malah nang kono-mono nang ngene-ngene. Nek ngene keterangan kan mendamaikan dari dua perselisihan kan ganjaran sing ya akeh okay. ganjaran okay. lanang kene dingendikake ah uh, pola syaikhuna ibnu hajar wal ladzi yatajihu atamu wujub tauriyah guru engsun guru engsun sing ngarang kitab niki ya kuwi oh, uh, Syekhina Asy-Syaikh Al-Arif bin Syekh, al Syekh Ibnu Hajar radhiyallahu an ngendikano nggih okay. ora ana ora anane hukum wajib nyamarno secara mutlak maksudnya bi wajib nyamarno mau kan nutupi secara mutlak itu enggak ada hukum wajibnya secara mutlak loh keseluruhan loh masalahnya keseluruhan nanti di luar masalah pun orang itu ngapusi terus maksudnya secara mutlak nggak semua perkara nih perkara nih pembunuhan ya pembunuhan roh orang jongko perkara ngontang utang nu no, konjo itu tutup itu ya, enggak itu secara mutlak Syekh Ibnu Hajar radhiyallahu anhu ngono Lah nek Uh, Imamul Ghazali ngerti kopi ya Qalal Ghazali yu wal ahsanu ayu war Ayu waria ya, wahya ayu teliqo don hmm. Wahwa dhuhirun fi makna hmm. Imam Ghazali ngerti kopi Luweh bagus Ya Nang masalah ngon kan? pertanyaan-pertanyaan yang menyinggung eh, uh, kefatalan dalam menghadapi masalah lebih bagus di samarke ojo oh, di <laughs> cerita cerita ke di cetak cetak ke lalu nyamar piye imam mbah imam buat saling dengan tutur sapa atau lafad lafad yang yang jelas maknanya yo cetro lafate yo cetro tapi tujuannya makna melayu nang liyane bukan nang permasalahan. Oke, luwe luwe jeli malih meneh iki berarti. Tapi lafate cetro maknane cetro tapi enggak isinya bukan nang masalah kuwi. Bisa domonge berarti pengkia, penghiasan pengibaratan kata kias andi kan jadi anak nah, enek eh, uh, cahayu nah kan langsung pelak forcine langsung cias yes. enek cahayu iki nek omong-omongan kadang kan enek wong liya men ribi, paham pribi sing paham men yang tidak mau ngomongkan ya itu jadi ngebahasa yang dikatakan bahasa isyara bahasa kina saja bahasa penghiasan kias ini mbak buka jali tidak tahu ini mbak buka terkenal ngalim, jadi bahasanya tutur syapanya halus walaupun tujuannya nah hasilnya ya mau wontong mentong tenanan ya kayak kan zaman sekarang pun kan ada seorang sesepuh bahasanya halus hasilnya buah ngungkuli sing kuasar cuma bahasanya penyampaian halus sesepuh sesepuh tahu nanti nang pondok ya Allah lindungmu bebek bebek kulon jenengan rumah santri leng nguam ini nangis kabeh padha lara Allah mengfir tilmidi, <Tilmidi. nora <Nuh> yang... ya Allah bebek-bebek kula njenengan rumat Gusti Menla... men men nedak-nedak santri nangis kabeh men. Yembo nek sakal kuwi santri semono kae wujude bebek kabeh. Ngorok-ngorok. Nalika yaire tindak ziarah nang tanah suci

tapi lebih ngena. Sing digarisake Mbah Imam Ghazali lak ya ngono. Dadi mem apabila membela atau menutup aibnya orang lain iki di dipindah bahasa bahasane, tapi wong sing dipindah yo iso nampa. Bener. Dadi manane mana akhir. Yatanawaluhu dalik. makna lain murote sing dikare bodoh lafatnya juga lain tapi makna ini cedol kan yuk butuh utak tapi apa edw jane mungkin kau jenengan ya su sudah pernah melakukan tapi nggak tahu itu ilmu apa kan unu tekanone tekan wah pinter lele salisu <guluh> diantara lingkup li lisa lingkup kempul gonye <tuh> lingkup bahasanya kuwi. Iki ada di sini. Cuma bahasa Jawane kan <coughs> wong ka, akeh ngomongin ngene-ngene kadang nyocoke sering akeh rancoke iki senengane lesale kempul. Bahasa Jawa kan ngono kuwi. Bener. Gendro. No. <coughs> gendro. masalah apa? polah. Yes. Ya kinten-kinten. Don. Insyaallah midharak dawuhe Mbah Imam monggo sale. Nek dawuhe Imam nakhai idza palaka insanan angka syaiun tahu. Fakul Allahu ya'lamum. Allahu ya'lam ma fa'altum min dzalika min syai'ing yafhamu samik. Nah menurut Imam an ketika ada orang yang datang kepadamu ya, menanyakan sesuatu jawaban fakul Allahu ya'lamu ya ma ila ilahhirih waduh kangelang coro nah, jawanes gusti Allah luweh per so aku karo per Iki nek Imam Nakhong ida ngasih ngapusi, entah itu hukumnya wajib atau enggak, masuk tafsil perincian mubah, wajib atau makruh. Enggak pakai itu ini Imam Nakhoni. Dadi nek pancene kok enggak ngerti, tak langsung Gusti Allah sing luwih pirsa. Aku gak roh. Nek bisane awake dhewek nang kene bahasa Jawa mesthi dititik ngedol Gusti Allah, engko wong-wong paham ngomongnya ya enak. Tapi Aku gak ruh. disuruh ngerti para, ora. orang ora tapi disuruh orang kurung kabar ya kurung tapi nyong orang ngerti itu juga saya belajar sering tangguh jawab pertanyaan orang-orang yang mungkin ada kabar gimana-gimana gimana. masa ini jenengan ngerti orang anak kabar ini ini aku orang ngerti para kurungu ya kurungu kurung apa ya kabar kaya kuno tetapi tapi orang ngerti lah mau nyukur jari ini ngerti kan nang lokasi sing orang itu pancene kok uh, orang yang maksum beneran dari ucapannya bisa dipercaya nggak masalah tapi wong biasanya sing jari jari ini sing sering ikut sana ikut sini ya <tas> atau leguh payu yo merdeka rapayu lari ngono serah karu-karuan waqala asyafi'i Lana imam imam syafi'i radhiyallahu an mazhab yang kita ikuti ya, itu me menyampaikan yang dinamakan ngapusi atau goroh sifat goroh kuwi samar ya, ngucap nona ngarepe wong kabar kabar yang samar sing ora diberui yang tidak diketahui kebenarannya nek nah, Imam Syafi'i langsung kuwi ngapusi ngono tok. Dadi ngomongke perkara sing orang dingerteni bener salah. Iku wis dihukumi ngapusi. Lah dene malah enteng sing ngarep-ngarep rasa nyawang enteng karo ora iki sing ngendikake mazhab yang kita ikuti. Imam Syafi'i. Wah nyong

ngono ngomong ini, ngomong meng rono meneh ngomong meneh kan anane kurang apusi wong nek ditakoni nyatane nang kene Imam Syafi'i eh Imam oh, Syafi'i ngendi kok meneh ngapusi nek nah ditakoni sing tenanan didedhes tekan kene nyeng ya ora ngerti wong nyongkur jarine jarine ya yakin le muni nanya um. apa ngomong meneh le muni tok ngene cukup yakin menang <tuh> <tuh> <Bidang, tuh> nah, karo-karuan bareng ndika kaya kono Imam Syafi'i terus ndonga nang resane Gusti Allah Asyaronallahu fi zum radhi wa auliya hil muqarrabin alladzina la khaufun alaihim wa yahzanun ya Allah kula nyuwun benjang panjenengan Kula panjenengan gering bareng-bareng golonganane wong siddiqin siddiqin. Lan panjenengan gering bareng-bareng kekasih-kekasih panjenengan sing sami kepareg takarub wonten panjenengan. Sifat kekasih panjenengan ke menika sifat kekasih-kekasih panjenengan sing boten wedi. Kekasih Gusti Allah boten wedi karo Gusti Allah. Tapi tawanduk adm ya wetim be gusti Allah ya rasid donga duh rasid donga gusti nyong wetim sampean ya dadi bar Imam Syafi'i terus ndonga nyuwun direksa nyuwun dikumpulke nyuwun dibarengke karo wong sing sitik-sitik kabeh karuh kekasih-kekasih Gusti Allah kabeh. Wong sithik wong uh, auliya atau siddikin. Itu sifatnya, beliau-beliau la khaufun alaihim yahzanun. Nang kono ya sifat weti, ora nduwe sifat susah. Dadi tengah-tengah. babul amri bil ma'ruf wanah yang anil mungkar diketwingin terangki gini dusung ini dusung, ini dusung, ini dusung insyaallah bab sing hanyar yukwin perkara perkoro ya. perintah nang perkara bagus nyegah nang perkara sing mungkar, mungkar. ini kehubungannya ganjaran ya muka-muka Yes tetep ndungo nang ngersani Allah yuk usaha muka-muka kita sedaya dipun senampeto suka sifat-sifat sing tercela, sifat sing lacut, sifat sing dadhekno. E uh, atine awake dhewek dadi aduh nang ngersani Gusti Allah. Akhire atine awake dhewek diparingi ati sing bagus, arti ati sing tambah kepareg. sy duryanya awake dhewek akhiri diparon sametke donya tekan akhirate alfatihah amin insyaallah Allahumma shalli ala Muhammad